Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah malam ya, Dek. Siap-siap mau masak. Ini di dapur. Ini mau apa? Mie tiri sayur. Ambil cerita ya, Dek, daripada bosan ya. Iya ya, Dek ya. Oh ya, nak ngomong apa-apa itu gak pernah benar neng masyarakat itu loh. Ngerti gak? Di Paido, ayo apa-apa itu gak tahu neng bener itu loh. Ket ket awak EDW, enggak awak EDW sih, ket aku dewe ya. Ket ada sih. Ket aku dewe ya lah, ngalami pas wayah dhisik ya zaman dhisik urung kerja ngono iku ya. Ngomong uang nek dipaigo jerene uang kok ora gelem tandang gawe ora gelem kerja gayane nggur ora turu pindah kuwi nang omah ya golek-golek penggawean kono ngiwangi-wangi wong tuwek golek-golek duit ya gagasan wis kerja ngono ya sik panggah dipaigo meneh jerene kerja tahunan rewuli-wulian ono lali karo wong tuane. Duwe tadi kiter ae. Ora gemendangi wong tuane. Dermasane kerja padhedak wong ya ado. Kuwi anak muleh ora butuh modal. Ya butuh modal. Kan ya nang kontrak barang, nang aturane pirang taun katene muleh, oleh muleh ya. Ngono ya dipaide sing lali wong tuwek lah, ngene lah. Yo kok nah, terus kaya sini masyarakat ini kaya pas apa arek sik cilik kok wis padha rabi ngono ya kleru rek diomong. Dene sik cilik kok wis rabi ya kaya mesti meteng dhisik kaya meteng dhisik. Meteng dhisik jarene. Wis sing durung rabi. Sing kerja ae kaya sing rada umur lah misalnya wis umure wis mateng. Nah, mungkin kaya aku ngene ya. Mau kerja ae, nyetak duit ae. Wis tuwek ora payu. Tandang rabi. Duit yang nggo apa? Tandang rabi ada ngapa? Tuwek. Tak payu engko. Kuyanya yo. Lah bosan sing wis rabi ngono kae. Sing wis duwe anak. Jadi ini anaknya wak akeh, pating trecel, kaya kleru di paidu ya anak. Jadi ini anaknya pirang-pirang ora gelem kerja pak e. Ora kelar ngopeni anak. Pating trecel. Ya utang nungas nangis nyalo jajan ora ditukok nih. Walaupun ora kelar ngopeni anak. Ya mbak rasa mau mana rasa gaya anak. Jadi ini ya sing durung di anak sing stabil dulu. Jangan gak anak aku ya jadinya kok rapi kok orang ndang apa nyicil anak ya randang gawe anak ya terus rapi gak apa tujuannya rapi gitu loh dan dia anak kerja anak yang ora duwe nah nganu dunya nyetar dunya kleru ae wong-wong iki. Apa-apa iki kleru ae di mata orang iki. Ono iki pas apa sing usabi ya misalnya sik melu wong tuwek ngono iku ya sik dipaido meneh. Jarene. Wong wis rabi, wis wayahe omah-omah dhewe sik panggah melu wong tuwek ae. Mbok yo kono. Gawe-gawe omah dhewe. Megawe asli digawe nggo omah dhewe ben ora repotne wong tuwek ae. Wong mantune yo gamblok ae karo marang tuwa. Ya, gamblok ae karo wong tuwek. Mung omah dhewe duwite gawe apa ora nggawe omah. Gambaran ini sapi terus nggawe omah dhewe yo. Nggawe omah dhewe. Jadi ini kuih, gak yomah dewe kuih mesti ini
anu iku. Megah direpone wong tuwek. Megah disusahne wong tuwek makane gawe omah dhewe. Direpoti wong tuwek iku ora gelem ora oleh. Makane omah-omah dhewe. Lha yo apa sih? Jenenge wong wis berkeluarga lho. Omah-omah dhewe ya wajar to. Iku ya wis kahanane kudune ngono kuwi kok. Yo karo paido iki. Ya aneh lucu ae. Apa-apa ora bener, apa-apa ora bener. Kabeh-kabeh dipaido. Itu masane. Ngono kuwi, yo nama ido ki aja setengah-setengah sisan. Sembarang kalir iku. Di apa butuhe ki cukup ana sisan timbang mudun maido, mud. Maido kuwi. Gemes ae aku. Apa-apa kok kleru, apa-apa kok salah. Stop ya, stop pembulian tetangga itu. Stop ya, stop. Masak sih lah, masak. Aduh. Stop membuli, yo. Stop membuli tetangga. Itu tidak baik, rek. Terima kasih yang sudah mau mendengarkan ocehan saya yang tidak berfaedah ini. Gue pengen mengatakan unek-unek ya, rek ya. Thank you.